Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Amma ba'du. Para ikhwan akhwat fil mashrab wal muhibbin wal mu'takidin, rahimakumullah wa hadakumullah ila aqwamit tariq. Wonten ing pengaosan ingkang sampun kelampah, dalem sampun matur kelayan panjenengan sedaya menawi kawula badhe ngaturaken pinten-pinten pematur ingkang ngingini dateng waosan-waosan ingkang pundi waosan-waosan kalawau ingkang saged bantu dorong angsalipun berangkat kawulan panjenengan dateng ngersanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Mugi-mugi pinaringan istiqamah, pinaringan tumakninah, hasil sedaya tujuanipun, tujuan duniawiyah wal ukhrawiyah, kagem meraih mahabbah wal ma'rifatul khassah wat taqarrub wal wusul wonten ing ngersanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Kranten napa kok dalem kagungan pemanggih pendapat ingkang kados mekaten kala wau, nggih, kranten wonten ing pinten-pinten dawuh ingkang dipun dawuhaken dening para ulama-ulama sufiyah at-tariqiyah, panjenenganipun paring dawuh anna ma'zamal arkanit turuk arba'atun. Dawuhipun sayektosipun rukun-rukun
utawi cagakipun sakanipun angsalipun kawulan panjenengan menika ngayom mlebet wonten ing sak ngandhapipun thariqah menika inggih menika wonten sekawan wa fi qaulin setengahipun wonten ing sak lebetipun dawuh malih tiyang menika mboten saged dados minangka waliyun min auliyail abdal boten saged dados wali utawi kawulanipun Gusti Allah ingkang dipun cintai dening Gusti Allah menawi boten netepi sekawan perkawis menika. Ingkang setunggal inggih menika kilatit ta'am boten kathah daharipun. Ingkang nomor kalih wa qillatul kalam boten kathah dawuhipun omong-omonganipun. Ingkang nomor tiga wa qillatul manam boten kathah sarinipun utawi turunipun. Ingkang nomor sekawan wa'tizadul anam boten kakean oleh melok-melok atine dateng urusan tiang-tiang lintu. Mirsani menika dawuh tentunipun kula lan panjenengan sedaya kagungan pengarep-ngarep kagungan kepinginan kepingin nyuwun dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala supados saged nglampahi sekawan perkawis menika. Saderengipun kula lan panjenengan saged utawi ngauningi dhateng punapa ingkang saged dadosaken kula lan panjenengan nglampahi dhateng sekawan perkawis kala wau kelayan fa insyaallah melalui ijazah-ijazah ingkang saged kawula aturaken monggo kula lan panjenengan genahaken zahir batos batin kula lan panjenengan ing dalem angsalipun nyuwun donga dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kanten napa menika kawula aturaken
margi kawula lan panjenengan menika ingkang kathah tasih dereng saged ndonga sing kathah niku napa namung maca donga nggih. Senajan dening Gusti Allah sabab ikhlase dipun paringi ganjaran, tapi mergo sik durung iso ndonga boten dipun sembadani dituruti dungane dening Gusti Allah. Kadang-kadang niku nggih dipun paringi dungane penyuwune dening Gusti Allah, namung kenyataanipun mboten dadekno tambah iling, mboten dadekno tambah parek menyang Gusti Allah, tambi tambah adoh sangka ngersanipun Gusti Allah. Niki merga napa? Merga cuma siji tok iso maca donga sik durung iso ndonga. Kira-kira ngene apa mboten? Ben. Sakderengipun kula lan panjenengan. Donga dhateng ngersanipun Allah. Monggo dipun tanem wonten ing sak lebetipun manah kulolan panjenengan. Mugi-mugi pinaringan kebikak manahipun pikantuk taufik hidayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ismun min asma'ihi ta'ala al-qayyum wa huwa mubalaghatun fil qiyam. Salah satu setengah songko kelebet asmanipun Allah ingkang sangang puluh songo menika, Allah Ta'ala kagungan asma Al-Qayyum. Artosipun Al-Qayyum niku napa? Artosipun inggih menika bilih Allah Subhanahu wa Ta'ala menika zat ingkang jumenengi, zat ingkang ngatasi, zat ingkang bertanggung jawab dateng urusanipun makhdukipun Allah min arsihi ila firasyih, wiwit songko arasi Gusti Allah sampai ono inggon turune makhluki Allah iku dipun tanggung jawab dening Gusti Allah. Dan iki disik ditanam ing dalam angsalipun Allah. Buktekaken, nyataaken dateng tanggung jawabipun dateng ngerso kawula lan panjenengan menika napa? Tentunipun wonten waktunipun piyambak ingkang sampun dipun tetepaken, ugi wonten mangsa-mangsa ingkang sampun dipun semerapi dening Allah.
kita. Setiap individu, setiap pribadi per pribadi, kaulanipun Allah ing dalem saged nggayuh, ing dalem saged hasil punapa ingkang dipun kersakaken, punapa ingkang dipun arep-arepaken kala wau, wonten bentuk piyambak-piyambak. Ugi tentunipun wonten bagian-bagian rezeki peparing ingkang sampun dipun bagi, ingkang dipun sampun dipun semerapi dening Gusti Allah. Makane mirsani menika dawuh, kadang-kadang diwaca iko judu, diwaca iko dak judu. Nggih napa mboten? Kadang-kadang niku napa? Mangan obat iki waktu dipangan iko judu, dipangan sing iki gak dijudu. Nggih napa mboten? Kadang-kadang saiki obat iki judu, tapi engko sak jam maneh gak judu. Ya, ngene apa mboten? Niki kabeh napa sampun dipun semerapi, ugi sampun dipun bagi, dipun tetepaken dening Gusti Allah. Mboten mundur, mboten maju. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Niki dhaipun Allah. Derek dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kullun muyassarun lima khuliqalah. Mek cara pengertosipun tiyang sepuh dalem, dawuhi menika hadis cara pengertosipun alari, mek pancen wis wayahe lak wayahe tah. Mek pancen gak wayahe ya ya apa maneh. Nggih napa mboten? Lho, niki cekelan. Nggih. Lah mek pun kados ngeten hakikatipun, dos pundi kula lan panjenengan nyikepi? Nggih. Diri kula lan panjenengan angsalipun matur ndonga dhateng ngersanipun Allah. Dipun dawuhaken menawi malah kula lan panjenengan wonten ta'alluq, wonten suatu kaitan hubungan, engkungi kaitan hubungan kalau mau nyangkut hajat nopo mawon min halaiji dunia wal-ukhrawiyah, kebutuhan dunia apa kebutuhan akhirat, farja ila wa'dillahi subhanahu. Balik nono atimu sing mantep, nopo sing dadi nono mantep, dimantep nono yang janji Allah, ud'uni astajib, sing mantep Allah Ta'ala wis dawuh kok. Nduwung anakku, tak sembadani. Lah menapa kula nggatekake jenengan niku duwe kemantepan kaya ngeten ing dalem asalipun nduwa matur nyuwun dhateng asalipun Allah. Aja kaya terima no hatimu, gede no hatimu, lega no hatimu, diterima no, digede no, dilega no, tengpundi. Wakna bi ilmillahi subhana,
dibalekno menyang elmune Gusti Allah. Hasil dak hasil, oleh dak oleh, lulus dak lulus, sukses dak sukses, Allah Ta'ala sing weruh. Nggih. Ojo sampai ngongso-ngongso, ojo sampai maksa-maksa no, ojo sampai nentok-nentok no, ojo sampai mestek-mestek no. Mempunyai target silahkan, tapi wong target ini kalau utak-utik akal tah. Nggih. Catet-catet coro manajemen lah, coro administrasi tah, coro hitungan zahir. Kenapa betul? Silahkan mempunyai target, tapi tetap ojo kon paksa-paksa no. Nek sampai koniku kon paksa no, nyusah no menyang awakmu. Malah iso-iso dadekno awakmu iku dadi ino, ngino menyang awakmu dhewe. Putak saman bayangno. Tak wong jenenge wong moksa. Nggih napa mboten? Wis kadung ketutupan atine, nggih ta? Akhire niku napa? Gak krasa awake niku napa? Terlalu menghinakan, terlalu menistakan dirinya kita terhadap orang lain walaupun kepada atasannya. Nikilah merga napa kok ngeten? Merga li anna hukmal 'abd wis dadi putusane, wis dadi hukume kula kali sampeyan minangka kaulanipun Allah. Sing jenenge kaula niku napa? Mboten gadah pemilih. Gitu. Mboten gadah penentuan. Sak liyane pemilih sing ditentokno dening Gusti Allah. Niki lho. Nggih. Nggih. Lah mek sampe kula kalih njenengan niku maksa, memaksakan diri untuk mempunyai satu pilihan dan ketetapan menetapkan sesuatu, ayo balekno. Dibalekno teng pundi? Pemilih niku diplayokno melok pemilihe Gusti Allah. Dipun playokno menyang takdire pestine Gusti Allah. Ojo maksa. Ya apa aku megak ngene kok ya apa ngene-ngene aku kudu ngono kidi ngono kudu ngene. Pokoke aku duwe pemilih, duwe arep-arep, duwe ngene, silahkan. Itu kan di luar arena berdoa memohon kepada Allah. Pada saat di dalam arena berdoa memohon kepada Allah, balekno pemilihanmu dibalekno menyang Gusti Allah. Ben? Nggih. Napa kok ngeten? Gitu. Mek sampai kula kalih jenengan niku memaksakan diri untuk meraih nopo mawon ingkang dados pemilih kula lan panjenengan, mek ditakokno karo Gusti Allah. Kira-kira sing kon dadekno, kon jaluk, kon suwun, kon paksa iku kon iso mestekno tah, mek iku pancen dadekno api, dadekno gentae zahir batinmu menyang ngersanipun Allah. Sakit jawab napa mboten? Nen? Sakit jawab. Nen? Niki.
Niki cocok dateng dahipun Gusti Allah wonten ing Al-Qur'anul Karim napa dahipun Gusti Allah wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Dahipun Gusti Allah ada kalanya kula kali panjenengan niku mboten kersa sesuatu, sengit sesuatu, tapi justru itu menjadikan baik untuk kita. Tapi ada kalanya kita niki menapa mboten suka sengit dateng sesuatu, napa seneng dateng sesuatu, tapi justru sesuatu kalau wau mboten saya kagem kula lan panjenengan. Dhaipun Gusti Allah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kon tak weru, aku sing maha weru dhaipun Gusti Allah. Ben? Kita ngeten mustine niku. Nggih. Dadi nek kula kali sampean pun koyok ngeten sifate, mboten kelayu kula kali sampean. Nggih ta, dilok fadilah, fadilah napa mawon. Nggih ta, ana fadilah gak ana fadilah ya tetep dilakon. Dilakon mboten Senin Kemis, mboten. Panjen wonten pitakon-pitakon niku. Ya napa sih? Heh. Ing dalem nglungguhna fadilah, fadilah niku. Heh. Sing pundi fadilah kala wau kenyataane kan dadekno dorongan kula lan panjenengan. Tapi sing diliwati niku minangka ibadah dhateng ngersanipun Allah, apa sah sing cara kaya ngono iku? Sampeyan cilok. Jadi kalau itu boten sah kok boten sah. Mereka ono dedalu fadilah sing kaya maksude niku napa nyuwun dhateng Allah napa ingkang kula suwun niku ndadosaken kiyatipun manah kula lan panjenengan zahiran wa batinan ndadosaken sae genahi pun nggih aja fadilae nggih nggih cuma rupa fadilah dadi urup-urupan ngene iki nggih ta moco iki, moco iku, mek kon moco iki kok fadilae ngene-ngene. Niki mek sampe ngelunggukno niku mboten pas temen, sampean mboten kantuk fadilah, malah oleh sinten? Oleh mbok fadilah. Kita. Niki jeru niki. Heh, pun. Nggih. Kula baleni malih napa? Mek kepaksa ndonga ayo ndonga maksude niku napa ndungane niku minangka ibadah mangawula menyang Gusti Allah ojo semata-mata memaksakan diri untuk berhasilnya sesuatu yang menjadi kemauannya kita. Lah mek sampe kula kali sampean nggih duwe sifat muksa sing kaya ngeten nggih terus sampe gak diparingi karo Gusti Allah bahkan timbul putus asa nggih ta malah mek sampe kula kali sampean niku kenemenen oleh putus asa, naudzubillah, dadekno oleh penyono karo Gusti Allah. Mek ngono pangeran wis gak welas karo aku. Nah, coba. Mek ngono Gusti Allah pancen wis gak gelem ndelok aku. Nah, iki lho. Ngeta. Malah kadang-kadang napa subhanallah. Ngeta. Duwe krentek ana atine. Iko uang gak genah, iko uang jahat, iko uang sik durung iman menyang Gusti Allah diparingi cukup kalau Gusti Allah kene oleh sedina suwengi zikir ibadah menyang Gusti Allah sik pancet melarat wae ing dalem ngadepi urip
niki kira-kira timbul napa mboten sing kathah. Nen, hati-hati niki. Nen. Lah mek sampean maksa dituruti misale kali Gusti Allah, ya wis urupen mek ngono. Imanmu karo dunya, kon tak wae soge tapi gak duwe iman, gelem ta? Lho lak ngono mestine jawabane. Tentune mbok. Lah niki lah. Timbul putus asa. Timbulnya penyakit putus asa niku napa? Cuma mempunyai sebab satu. Napa sebab niku? Ndilok awake dhewe, ngerasa menyang awake dhewe, ngaku menyang apa sing wis diperjuangno awake dhewe. Niki lho. Mane sampai setengahipun napa tingkatane tobat niku napa? Tobat to songko lelakon musing apik mau koniku sampai sempat ndilok ngerasa ngaku koniku duwe lelakon apik ditobati niku ngerti lu yak nopo yai wong pancen kenyataane kula niku zikir wong kenyataane kula niku nggih sembahyang ibadah teng Gusti Allah kok kok mboten saged ningali kok mboten saged ngrasa niku dos pundi wong kenyataane kaya ngeten mek pancen kon sampe duwe sifat kaya ngono balekno zikir sembahyang ibadahmu mau kon balekno menyang petulunge Gusti Allah menyang rahmati Gusti Allah mek sampean kali kula mboten saged ngeten pun ta. Bun, yeah. Putus asa ni ku mergo ngeroso. Napa sih? Nek istilah wong Jawa putus asa ni ku napa sih? Nen? Mutung. Napa mutung ni? Nek kanggo wong perharian ni ku napa? Nen? Ngambul. Nggih, yeah, napa ngambul nggih? Yeah. Napa ngambul niku? Ngambek. Ngambek. Nggih, mboten merajuk. Mboten nggih ngam. Ngambek ngambul latine niku. Napa sing balakno ngambul nok jero atine napa? Males aku. Wis tak sapa, wis tak apiki, wis tak ngenekno, wis tak ngonokno. Lho ngaku. Nggih. Tibane sik pancet kaya ngono wae karo aku. Males lho ngambul. Putus a mo tong mergo ngaku. Niki hati-hati niki. Nggih ta napa male mek sampean kali kula niku mara teng tukang syarat. Nggih ta? Oleh diparingi syarat niku kudu netepi syarat cara zahir. Nggih ta, engko kon ngene ngono ngene beleno iki ayam putih mulus. Nggih ta. Sing kira-kira engko sisike sikile ayam iku. Nggih ta. Mari ngono engko dupoe. Lah niki lho. Niku tambah syarat cara zahir mboten diseni jero ati. Niku tambah nemen ngambule niku nggih. Nggih ta. Lah katik dukune mboten tuman enten reserve niku. Pasti jaminan 100%. Lame dukun mboten jamin 100% gak payu. Nggih ta? Lho pancen dukun nek mboten bener, nggih ta? Sampai temen mboten hasil nyalakno wong. Gak gelem nyalakno awake dhewe. Sak jane niku rezeki sampean niku pun untuk-untuk. Nggih ta? Lah kok mboten metongol, Mbah? Tonggomu iku lho diajak musuh. Sebelahmu iku lho, kancamu iku lho. Nggih napa mboten? Sandingmu iku mergo ngene. Ngeten ndak lho diajakno musuh. Nggih napa mboten? Diunggakno meneh, mek kon kurang percaya, cepet kon mulya. Dileno ngisore bantalmu. Wah, nggih ta. Dila enok ngarepi omamu keduk engkau lah enok apa-apa omanya dipasang dewe mbak jine masih kula gak sakit ya napa saman bacar dukun nama mboten gak tau saat ini kini kumek saman mboten dados kikun gak patek payu
Napa kikun yo kiai yo dukun. Geta. Ya, Pan. Pan? Pan ge? Niki. Jadi napa? Eh? Ngeten. Mirsani menika dawuh. Nggih. Napa tujuane ndonga dhateng ngersanipun Gusti Allah niku napa? Niku cuma siji tok. Napa? Izharul faqah. Wa dawamul hudur bil munajat. Tujuane wong donga niku napa? Selalu ngerasa butuh. Ngaten. Ngatonno butuhe menyang Gusti Allah. Nglandengno hadire menyang hadire atine menyang Gusti Allah ing dalem olehe donga. Dungone niku tujuane. Dadi wong sing kaya ngeten niku mboten Senin Kemis, hasil gak hasil, maju gak maju, napa lambat mboten lambat ya sik tetep temen oleh matur donga menyang Gusti Allah. Ben? Gitu. Mangkane niku santos Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam damel keentengan dhateng kula lan panjenengan dawuhi wis ta. Sak iso-isomu pokoke istiqomah. Gitu. Berarti mbang giat tapi Senin Kemis damel nopo? Nggih napa mboten? Lah saking berate ndonga ngantos Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam paling dawuh addu'a mukhul ibadah. Donga niku napa? Uteke ibadah. Coba. Saking berate napa berate ndonga niku sampai dianggap minangka pokoke ibadah. Mergo ing dalem donga niku napa? Niki padha rebutan niki. Dua kepentingan niki padha rebutan. Kepentingan tampen temen-temen dibalekno menyang ngersanipun Gusti Allah sing luwe kuat, napa donga niku cuma dibalekno semata-mata bagiane kebutuhane hawa nafsu. Gelut niki. Sinten sing mboten kepingin sepeda motor? Nggih napa mboten? Sinten sing mboten kepingin motor? Sinten sing mboten kepingin dunya? Sinten sing mboten kepingin sugih? Pun gawane menungsa kok. Nggih? Tapi gawan menungso kula kali jenengan iki iso dadi ibadah menyang Gusti Allah. Lho niki tarik menarik. Pun, sampai punya kentus pundi. Uang dulu, uang itu sama di atas pundi. Engkau nomor setunggal, enten tiang itu engkau. Apa-apa landasane niku napa? Tafwid wa taslim, pasrah tunduk menyang Allah. Gitu. Pun uang sing kaya ngeten niku bakal pinaringan ribo. Bakal pinaringan jembar atine dening Gusti Allah hasil napa mboten hasil. Huh?
Betul? Gitu. Suwe napa mboten suwe, angel napa mboten angel, tetep mboten kendo. Ya napa kira-kira? Mek pun ngeten niku, mek sampean pikir cara akal waras. Uang iso nglakoni ngeten niku akhire dungane niku mboten cuma minangka donga, malah minangka oleh dekne niku niku napa? Wiritan zikir menyang Gusti Allah. Ngenapa mboten? Ngeten. Pun. Engkang nomor kalih, wonten tiyang niku ing dalem angsalipun sibo. Wonten ing angsalipun sowan madhep wonten ing lawangipun Gusti Allah. Kita kuat janjine yakin. Karo janjine Allah. Aku janji, aku yakin karo hukum-hukume Gusti Allah. Tapi uang koyok ngeten niku tasih wonten suatu titik kecil. Titik kecil niku napa? Dilok awake sik ngrasa kebutuhane menyang apa sing dadi karepe. Niki. Enten kan gitu. Pokoke pokok. Nek kadung ngenapa niku? Setate niku terlalu kenceng. Gene apa mboten? Lho, wong sing kaya ngeten niku nek sampe diparingi dening Gusti Allah gedhekno ngagungno menyang Gusti Allah. Tibane Gusti Allah ku temen ya. Lho coba. Apa ke biyen gak temen ta? Nen? Pancen ngene Gusti Allah ku sakjane ki coba. Aku ngene berhasil, ngene berhasil, ngene berhasil. Benda. Tapi wong sing ngeten niku barang mboten hasil mulai nglemprek. Kenapa mboten? Mulai lemes, mulai mboten gairah sampai akhirnya mempertanyakan. Napa? Dateng kebenaranipun janji Allah. Niki uang sing kaya ngeten iki mundur maju, kenapa mboten? Kadang-kadang merubah posisi. Nggih ta? Napa sing kula anggap merubah posisi niku? Antarane panjen kiai iki gak batek mandi, aku tak nang kiai liya. Nah, coba. Kenapa mboten? Antarane sing tak waca iki gak kurang-kurang anu, coba aku telek nang waca sing liya. Niki kira-kira katah napa mboten? Nggih ta? Malah subhanallah, naudzubillah. Sampai niku napa teng atine niku napa? Apa sing dilakoni zikir wirid donga ing dalem thariqah niku wis gak dianggep sesuatu sing iso temen ngajak menyang Gusti Allah. Iku cuma minangka wiritan. Iku cuma minangka ibadah, gak minangka sesuatu sing iso memenuhi menyang apa sing dadi karepku. Coba melayu dateng wong liya, nelei dateng kiai liya. Salah, kula mboten ngomong babakan salah. Tapi di sini mulai timbul suatu kerancuan. Napa kerancuanipun niku? Menilai dan mendudukkan setiap orang kiai dan guru niku dalam suatu persaingan. Tinimbang iko ya iko. Sampai guru ni dhewe iso dingonokno. Niki kira-kira katah napa mboten? Katah napa sampean dhewe? Hati-hati niku. Niki mboten paham niku. Sing gak mandi ku duduk dungane. Dan iso uga duduk sing
apa sing kon lakoni duduk mungkin jerune atimu dhewe gawanmu dhewe sing dadekno kemanden. Gen apa mboten? Niki hati-hati niki. Ben nomor pinten? Wonten tiyang niku ing dalem angsalipun sibo madhep dhateng Gusti Allah. Wonten ing ngajengipun lawangipun Gusti Allah, angsalipun nyuwun donga dhateng Gusti Allah, mashuban bil ilal, manutan bit ta'adzur. Dibarengi alasan-alasan, dibarengi keadaan-keadaan, dibarengi suasana-suasana, napa nuansa-nuansa. Kita mboten krasa pangeran diurui. Nggih, Gusti Allah dipinteri. Ya Allah, kula tak matur dhateng panjenengan ya Allah. Kula tak madhep dhateng panjenengan ya Allah. Kula badhe nyuwun dhateng panjenengan ya Allah. Ingkang kula suwun niki niki niku niku niki ya Allah. Tujuan kula nyuwun niki niki niku niku ya Allah, kranten ngeten ya Allah. Mek sampe panjenengan mboten paringi, mboten maringi ya Allah, kula mangke bakal ngeten ya Allah. Kula bakal dituntut ya Allah. Kula bakal dianu ya Allah. Pangeran diguron. Ayo niki kathah napa mboten? Nen? Lho, niki aja disebut wong madhep nang pangeran lair ing penyakit nggawa tembelek. Nggih napa mboten? Ola napa? Nggih ta? Nek sampe ya Allah panjenengan mboten paring sakniki ya Allah. Benjing tukang kredit niku telek kula ya Allah. Mek pun neleki kula ya Allah, tentu bakal murang-muring ya Allah. Mek ngantos murang-muring ya Allah, kula bakal digepuki ya Allah. Dadosaken rame ya Allah. Lah kok weruh sampean? Nggih? Nggih, mulai kapan sampean weruh? Kok padane wali cilian mawon. Niki lho. Kita mboten usah diomong. Mek pancen enten hubungan kali wong penyakit napa mawon, nggih pun nyuwun dhateng Gusti Allah pinaringono hasil slamet. Lah ngeten ta? Sampan welasi ya Allah. Ngeten lho. Mek sampan niku temen, insyaallah sing nagih niku mara. Nggih ta? Sampean jawab. Terus pundi nggih wong kula niku kadang-kadang mboten teko. Nggih pun mboten napa-napa. Kira-kira enak napa mboten niku? Nen, ne. Nen. Kula rada mboten percaya. Nggih ta? Napa sing kula mboten percaya niku? Mungkin sampean nggada donga kaya ngeten. Balak-balik ditekani wong sing ngutangi sampean melasi nyepuro teng sampean. Mungkin barang-barang sampean malah tambah wani utang. Oh, lak berat kelolaan pun mboten kula ijazahi niku. Oh, alah. Lah napa ngijazahi wong apik tapi kanggo utang. Lah nggih ta lak karo kula keidungane gendam. Nggih ta. Pun nggih. Dadi niki sing dikuwatiri niku. Pun paham? Nen? Kula niku ngaji niku pegel rasane kesel. Sing kiai ngerti bahasa Arab kepingin nulisi kepaksa ngomong jangkepe bahasa Arab e hadis. Ngenapa mboten? Sing tiyang mboten paham bahasa Arab. Nggih ta? Kepingin diarteni cara Jawa. Kira-kira niku kesel napa mboten? Nen? Lah nggih kesel ganjarane gak pasti. Nggih napa mboten? Bayarane napa malih? Wah, wis. Nggih tak kula niku wingi niku dibisi anak kula. Yah, dari mana? Pun ngerti kalau sekian undangan.
kok di BCI ya dapat amplop. Coba. Nen? Lah kula warah. Lah kok napa takon-takon amplop barang dibagi dong. Lah nggih ta, hati-hati niku. Nggih ta, kira-kira kiai niku ya napa? Enten kiai nrimo amplop tapi enten kiai amplop. Nggih ta. Napa bedane kiai amplop ambek kiai nrimo amplop? Nen? Mbak kiai nrimo amplop niku nggih pancen sak wajare sak pantese. Nggih napa mboten? Minangka khidmae para murid-murite. Nggih napa mboten? Tapi mek kiai amplop niku benten. Mek kiai amplop niku napa? Di samping piyambakipun nrimo amplop, tapi amplope wau niku didilok, diitung. Gita, mek wis diitung, itung-itung. Kenapa mboten? Mek pun itung-itung mulai perhitungan. Kenapa mboten? Nggih, mek dundang rono 100, mek rono 200. Nelok endi? Rono. Niki lek gak elok. Niki warning. Kanggo kiai sing gak nyambut gawe uripe liwat amplop ojo ngitung. Wis suweken lebokno bojo lungno. Mek sampe diitung salah yai, gak masalah, salah bener. Sing dadi masalah kuatir gak kuat. Nggih napa mboten? Ben. Nggih. Ojo dadi kiai amplop. Nggih. Dadi yo kiai. Asik nih ya. Oh ala rek hati-hati pun terus pun didawi pun Kanjeng Nabi kalau wau sapa wae wong Islam nggih mek sampe gelem donga menyang ngersanipun Gusti Allah tapi siji syaraté dungane gak isi dosa menyang Gusti Allah. Eh? Utawi teng sinten mawon. Eh? Nomor loro. Dungane kala wau mboten wujud medhot sanak famili. Utawi gawe permusuhan, persaingan. Nggih ta? Di antaranya niku bakal pasti diparingi dening Gusti Allah. Tapi di dalam praktek kenyataan peparing songko ngersanipun Gusti Allah niku terus pundi melalui tiga konsep. Ingkang nomor setunggal diparingi langsung dening Gusti Allah. Ingkang nomor kalih mboten diparingi kelayan Gusti Allah tapi dipun simpen wonten ing akhirat besok undun. Ingkang nomor tiga diurupi karo Gusti Allah. Saking akehne dosamu, saking akehe salahmu, saking akehe gak iso mudzikir madhep ibadah syukur menyang ngersaku, sakjane kon menghadapi sesuatu keburukan malah petaka ana ing dunya iki, tapi tak slametno kon, penyuwunmu gak tak paringi, tak urupi kon slamet. Sampean pilih. Kan? Jaluk kontan, jaluk dipun simpen nang akhirat, apa sing nomor telu, jaluk sing diurupi diparingi slamet. Milih pundi? Kan? Kan? Nah.
sampean nyireng jawabane kanca-kanca. Telu-telune tak pilih. Gen apa mboten? Hasil sing tak suwun. Dadekno besok simpenan no akhirat. Yo dadekno slamet ana ing donya. Saestu? Nen? Saestu? Kula kaya praktek siji mawon dhisik. Kira-kira sampean mboten enten sing dipangan kali sampean wonten sing dipangan. Susahe karo syukure niku kira-kira niku temen pundi? Sing dikarepno gak hasil, nggih ta? Tentu ngersula barang hasil mangan mawon mboten usah gedhe-gedhe mangan mawon sakbakdane mangan syukur menyang Gusti Allah. Kira-kira atine niku mantep pundi? Susahe karo syukure. Mantep sisan ora. Nen? Ayo. Nen? Ya mangkane gak iso soge. Nggih napa mboten? Mek sampe soge umek. Kita jawabane niku mboten ngeten. Mesti jawabane niku kados panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lamma khuyira. Niku lho. Waktu Kanjeng Nabi ini diken milih dipun aturi dening Gusti Allah melalui malaikat Jibril. Kanjeng Nabi sampean dipun aturi dening Gusti Allah supados milih dados nabi ugi raja, dados nabi tapi dadi wong biasa. Milih pundi sampean? Kanjeng Nabi milih kula dadi nabi, dadi kaulanipun Allah, dadi wong biasa. Lah kok ngeten Kanjeng Nabi? Nggih. Mek kula niku susah saged sibo wonten ing ngersanipun Allah. Tapi mek kula niku seneng saged syukur dhateng ngersanipun Allah. Ngeten. Sampeyan dikon milih siji tok anyep. Nggih napa mboten? Mboten saged pun gawane wong empun. Pun nggih, ya napa milih pundi? Oke. Nen? Mele pundi? Dadi kaulane Allah sing kemaruk. Nggih ta? Mustine kula kali sampean niku ngeten jawabane niku. Nggih iki dinapak-napakno mboten weruh. Napa sing dadekno akhire akibate. Sing jelas sing kula pilih dhisik niku niku napa? Wong kenyataan kula kali sampean niku akeh dosane, akeh salane menyang Gusti Allah, apa maneh menyang sepadane kaulanipun Allah. Aja maneh susah. Wong seneng ae sik durung iso temen kok menyang Gusti Allah. Akeh dikir ibadah sik durung iso tepak menyang ngersanipun Gusti Allah. Lah mek pun ngeten, mesti kula kali sampean cuma kepingin siji tok, kepingin dadi wong sing genah, sing slamet. Mek sampean genah slamet, kabeh niku melok mungkin. Melok. Nggih napa mboten? Melok, hasil gak hasil diwai rizki batin karo Gusti Allah. Nopo rizki batin? Pinaringan jembar atine, pinaringan makrifat menyang Gusti Allah. Niki luwe larang. Tapi mek ukuran kula kali sampean niku bangsa zahir. Nggih ta? Sing disuwun niku ketok mata kenyataan, mboten kurangan rupek ana jerone atine. Nggih napa mboten? Tambah tomak, tambah takabur, tambah sibuk. Nggih napa mboten? Tambah ing dalam ibadah zikir menyang Gusti Allah dipaksa-paksakno, ditelek-telekno waktu sampai kudu dijanjek-janjekno. Wis kenemenen iki.
Ayo niki kathah napa mboten? Niki lho, dicak zikir ibadah. Nggih ta? Sik ngenteni jadwal. Hati-hati niki. Pun kalau baleni malih, sing nomor 1, nomor 2 apa nomor 3? Oh, ngono 3. Oh, tak tuncek sisan. Ngono lho, sampean iki kudu ero. Nggih ta? Ngeten iki kudu ero. Kenek iki kenek kabeh. Nek kenek iki gak tentu. Nek kenek kabeh barakno ngene, niku enten wong thariqah ngeten niku. Aja krayu. Keberzahir. Nek kenek sing nomor 3 kenek ka? Kenek kabeh kok. Nggih. Coba, Bun. Pon nggih, dadi napa? Merga ngeten sahabat matur dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Idzan naksuru," mek ngeten Kanjeng Nabi, kula badhe ngatah-ngataken donga dhateng ngersanipun Allah. Dipun jawab dening Gusti Kanjeng Nabi, "Allahu akbar." Allah Ta'ala iku sing maha peparing sing luwih akeh. Ayo terserah. Ya aja cilik ati, ndonga tok balak-balik gak ana wujude. Aja ngeten, ayo ditingkatno terus sing kathah. Ben nggih, malah-malah nggih ta. Sampean niku sampean pilih sakniki. Sampean mboten diparingi dening Gusti Allah tapi disenengi. Sampan diparingi tapi Gusti Allah niku mboten seneng. Milih pundi? Nen? Napa? Mesti jawabane nggih diparingi nggih disenengi. Sekolah niku, kula niku seneng kali sampean niku, tapi rada mblenek. Ngerti? Ngopo bae yo. Nek omongane wong gak ru penyakit. Gena pamrih, mek wong niku weruh penyakite awake, ndelok teng kekurangane awake, aja maneh sing gak enak. Enak-enak mboten kepangan kok. Gena pamrih. Wong ngruk darah tinggi diwehi mbek. Nggih ta? Wong ngruk kolesterol diwehi napa niku panganan-panganan coklat, panganan-panganan keju. Senajan enak mergo wong ku weruh kekurangane awake dhewe mboten po. Nggih napa mboten? Sampe kula baleni malih gak diparingi. Nah niki lah, tapi disenengi. Diparingi tapi mergo mboten disenengi. Ya napa? Nen? Aduh, pun rada waras. Gitu. Mergo napa kula kok saged matur kaya ngeten? Wa fil hadis alladhi rawahu al-imam Anas bin Malik an Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah Ta'ala niku natih dawuhi dhateng malaikat Jibril. Jibril, dalem ya Allah. Napa? Apa sing bakan kon aturno? Ngeten. Dawi pun malah jabil, ya Rob, abduka fulanun ikdilahu hajatah. Niku lho Gusti Allah, niku wonten tiyang niku ya Allah, nyuwun-nyuwun dateng panjenengan estu ya Allah, panjenengan paringi ya Allah, panjenengan paringi. Napa dhepun Gusti Allah, Jibril, da'u abdi fa inni uhibbu an asma'a sautah, wa fi riwayatin fa inni asma'a sautah. Wis ta Jibril, ojo melok-melok urusane kawulaku sing ndonga nyuwun menyang aku. Tinggalen. Ngerti lah, tinggalan. Lho napa ya Allah,
aku ki seneng ngrungokno dongane menyang aku iku seneng aku iku. Cek cintai aku, wis aja kon dukung-dukung koyo ngono wis aja. Kita, aku ki kenapa aku ki wis bebisik, aku wis sahur manuk ibarate iku karo kawulaku, kono ndonga atine tak parki, tambah ndonga tambah nangis, tambah parek menyang ngersaku, wis omong-omongan aku, aja melok-melok kon. Saaken ya Allah, saaken kok. Gak ngono Jibril, menungsoni durung kuat. Mek sampe iki tak paringi Jibril, gak ndonga maneh iki. Ngomong. Nggih napa mboten? 100. Nggih ta? Nggih ta? Lah. Kados pundi? Nggih. Mafhum mantuke niku napa waliane dawuh niku Allah Ta'ala malah langsung dawuhi dhateng malaikat Jibril, "Bril, Jibril, napa ya Allah, dalem ya Allah, iku ana kawula ku ndonga njaluk macam-macam Jibril, terus pundi ya Allah?" Paringono turut ana kabeh. Ala wong donga ne cuma ngeten tok ya Allah, wis pokoke pari ngono kabeh wis. Lah kok ngeten ya Allah, aku gak seneng ngrungokno suarane. Kapok. Stadio wali mek ngene kowe. Nen? Nggih ta? Iki lho. Dadi mek pun ngeten, terus pundi kula kali sampean niku napa? Mboten enten napa-napa, cuma ayo katonno duduhno. Napa? Oleh kula kali sampean niku napa? Fikir dateng Gusti Allah selalu langgeng oleh napa? Matur bebisik dateng Gusti Allah. Mergo napa sampun jelas. Mek sampean mboten gadah sikep kaya ngeten. Memangi kula kali sampean niku enggak ada jaminan ta? Mek kula kali sampean niku pasti dipun turuti dening Gusti Allah. Mboten saged wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Allah Ta'ala niku sing dadekno, Allah Ta'ala niku sing milih napa ingkang dados kersanipun Gusti Allah. Kula kali sampean mboten gada pemilih. Nggih napa mboten? Kanduwe. Pun lah mek sampe ngoksa duwe pemilih, ayo dibalikno menyang pemilihipun Gusti Allah. Sakniki kula takokno. Sampean kira-kira kepingin napa mboten dibaringi pemilih sing bebas dening Gusti Allah? Nen? Nen? Nen, kepingin apa mboten? Nen, nen, kepingin? Oh, ngeten gih. Nopo oh, kok Gusti Allah niku mboten memaringi kebebasan, mboten maringi kepestian nopo-nopo ingkang kawula panjenengan suwun niku nderek kerso kulolan panjenengan. Siji, mergo Gusti Allah niku welas, sayang dateng kulolan panjenengan. Sifate wong sing sayang nopo male Gusti Allah tentu bakal maringi nopo-nopo ingkang langkung sae, ingkang dadosaken saenipun, ingkang dadosaken slamet mulyanipun wonten ing ngersanipun Allah. Kita gawe contoh, anak sampean lara watuk. Moksa-moksa anak sampean njaluk permen. Ing mongko sampean ngertos, mek tak wehi permen anakku ki tambah nemen lara watuke.
sampan minangka wong tua sing welas maringi napa mboten maringi? Nggih. Mboten sampean dilok teng mriku, sudut pandang niku. Bon. Ingkang nomor kali napa? Angsalipun Allah Ta'ala niku mesti akan penyuwun kula lan panjenengan niku dipun tentu akan dening Gusti Allah. Nggih. Niku napa? Supaya kula kali sampeyan niku napa? Tetep minangka ngayom teng hukum-hukum tetep dados kaulanipun Gusti Allah. Nggih ta? Lamek sampean kali kula niku mboten ngayom sak ngandhapipun hukumipun Gusti Allah, mergo wis kadung biasa keturutan karo Gusti Allah. Kira-kira donga kula kali sampean niku donga matur napa nuntut? Nen? Ayo. Saiki diparingi karo Gusti Allah nyuwun sepeda motor, diparingi sepeda motor. Yen apa mboten? Mene nyuwun montor diparingi montor. Dan keturutan. Barang pun kapan-kapan iku nyuwun mboten keturutan. Kira-kira sampean niku nakokno Gusti Allah napa mboten? Satu hikayah. Wekdal Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ngadepi perang Badar. Terus pun di Kanjeng Nabi niku ndonga dhateng Gusti Allah. Oleh saking nemeni ndonga menyang Gusti Allah, hatta saqata ridau, sampai selendangi Rasulullah niku napa? Lugur. Napa ingkang dipun tangis dening Rasulullah? Ya Allah, ya Rabb, intahlik hadhil isabah lam tu'bad ba'dal yawm. Mek sampai panjenengan niku ya Allah mboten menang no perang Badar dateng para sahabat kula sedaya niki, mboten wonten tiyang ingkang nyembah dateng panjenengan ya Allah. Telas sedaya. Mergo pancen niki sing enten. Coba. Nangisi Rasulullah kaya ngeten niku dipun aturi dening Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Sampun Kanjeng Nabi, sampun Kanjeng Nabi, inna rabbaka mu'jizu wa'dah. Ampun Kanjeng Nabi, pun kados ngeten to Kanjeng Nabi. Allah Ta'ala jelas Kanjeng Nabi, jelas Kanjeng Nabi, Allah Ta'ala niku bakal ngelestare akan memenuhi janji ini pun panjenengan niku bakal menang perang Badar Kanjeng Nabi. Tapi tetap Kanjeng Nabi ndonga dateng ngersani pun Allah. Niki tiyang kalih niki priyagung kalih niku sami beneripun, namung Kanjeng Nabi luwe mulya luwe mergo napa? Mergo Kanjeng Nabi mboten mandek teng janjine Allah. Nggih ta? Mboten kados sampean kalih kula. Barang wis dipun paringi, barang pun pasti hasile, barang pun pasti bakal terlaksana kendo. Nggih napa mboten? Mek wong para aulia illah, nggih ta? Napa male para anbiya wal mursalun la yazalu tiraruhum wala tanqalib faqatuhum. Terus nggih ta? Jadi Kanjeng Nabi niku mboten terpengaruh cara isi batin napa? Modele nangis, modele sedih, modele ngetokno banyu mata, tapi hakikate ngerasa disauti karo Kanjeng Nabi. Nangise mergo nangis cinta, rindu dateng Gusti Allah. Nggih napa mboten? Dek, aja ketok zahir. Niki lho rindune niki lho. Panjang apa kira-kira? Nen? Mele pundi? Delek pilihanipun Gusti Allah. Gusti Allah. Ya napa caranipun derek dateng pilihipun Gusti Allah? Qala Sayyidunal Imam Abu Muhammad Abdul Aziz Al-Mahdawi radhiyallahu an.
niki minangka napa putusan kullu man lam yakun fi du'aihi tarikan likhtiyari wa radiyan bi ikhtiyaril haqqi fa huwa mustadrajun wa huwa mimman qila lahu uqdu hajatah fa inni aqrahu an asma'a sawtah fa idza kana fi du'aihi ma ikhtiyaril haqqi ta'ala la ma ikhtiyari nafsi kana mujaban wa illam yu'ta wal a'mal bi khawatimiha. Pun nggih dawuhipun sapa wae ing dalem oleh ndonga menyang Gusti Allah gak ninggalno menyang pemilihe margo ridho karo pemilihe Gusti Allah uang sing koyok ngene iki senajan dituruti senajan disembadani penjaluke menyang Gusti Allah iku padha karo wong sing dilulu padha karo wong sing dimanjakno karo Gusti Allah artine peparinge Gusti Allah niku napa ndadekno laline adohe atine karo Gusti Allah iku makna istidraj lah wong sing kaya ngene iku padha mbek wong sing didawi dening Gusti Allah weono wong iki aku gak seneng ngrungokno suarane ndonga menyang aku mergo maksa ben tapi meh tiyang kala wau ing dalem oleh ndonga menyang Gusti Allah gak ngetutno semata-mata memaksakan diri menuntut kemauannya tapi dibalekno menyang pemilih Allah uang sing kaya ngeten iku napa senajan boten dipun paringi dening Gusti Allah niku uang sakjane disembadani dening Gusti Allah ben merga napa merga pun dados putusan wal a'mal bi khawatimuha wal akibatu lil muttaqin lelakon apa wae sing didelok iku duduk saiki besok sing iso mbuktekno ana ngersanipun Allah nggih tak mboten ukuran sakniki dadi mek pun ngeten kula kali sampean niku napa mek ndonga niku nggih sampean nyuwun teng Gusti Allah ya Allah ngeten kaula ya Allah nyuwun sepeda motor monggo kita ya Allah kula nyuwun motor ya Allah kula nyuwun sawah ya Allah kula nyuwun pendah macam-macam sampean sebut mek sampean panjang senenge nyebut kabeh kita kula eling kula nate teng Multazam kita enten siji tiang niku ndonga teng Multazam teng Mekah mriko nemplekno dodoe teng Multazam napa kali nangis wah sing dicaluk niku kabeh ya Allah mbok kula ya Allah bebek kula nyuwun niki waduh dadi kula niku mboten sida kudu guyu kita iki apa sih iki sak desa kok borongan kita disebut siji-siji sing kula dadi kene mboten napa-napa cuma mugo wong tarika kula tak takon wekdal kula kali sampean iku nyuwun teng Gusti Allah sepeda motor kula nyuwun teng Gusti Allah nyuwun motor utawi kula niku nyuwun muga-muga si fulana dadi jodoh kula kira-kira teng mriku niku sing ketok niku
madep teng Gusti Allah napa ketok-ketokan sepeda motor e. Nen kira-kira. Nen? Ketok napa? Nen? Lho niku lho. Kadang-kadang ya Allah, muga-muga kula sampeyan paringi slamet ya Allah. Niku murang-muring kare kula ya Allah. Sing ketok niku mboten Gusti Allah. Si fulana nggawa pentung. Gen apa mboten? Lho niku lho. Bun mboten napa-napa, pancen sik durung kelasi. Gen apa mboten? Pancen durung kelasi. Lah, senajan kaya ngeten, sampean sebut kabeh. Tapi sampean lungguh teng kawulanipun Allah sing nderek tunduk ridho dateng pemilih Gusti Allah, sampean jawab namung ya Allah ingkang kula suwun kala wau ya Allah menawi ndadosaken kuatipun iman kula. Lah ngene lho, mek ndadosaken saenipun sak keluargi kula. Ndadosaken ibadah zikir parek dateng ngerso panjenengan ya Allah. Sampan paringi ya Allah. Menawi mboten mboten ya Allah. Yo ngeten lho. Uang sing kaya ngeten niku padha mbek nyuwun nderek pemilihe Gusti Allah. Jan apa kira-kira? Siap? Nen? Nen? Mugi-mu ki sampean ngeten nggih sampean dilu omong Jawa apa maneh kanca-kanca nggih sing badhe umroh niku wis gak usah bahasa Arab nggih ta omong Jawa nggih ngomong napa mawon pangeran niku ngerti nggih ta sak awak kula kali sampean mboten lancar cuma oleh barokahe macae donga persis napa ingkang dipun dawuhaken dipun doaaken dening para masyayikh. Ngeten, tapi kadang-kadang niku mboten hadir. Nggih napa mboten? Dilu. Nggih tak padha-padha urup-urupan, tepak macae genah sing diwaca, tapi atine umek. Gak patek tepak, gak apal diganti omong Jawa, tapi diniati nderek niku mergo mboten lancar, tapi iso hadir atine milih pundi sampean. Nggih niku omong-omongan nggih niku hukum donga nggih mboten dibahas teng mriki nggih niki cuma minangka mukadimah kula baleni malih sampean niku kepingin iso donga napa cuma maca donga nggih maca du sing akeh tentu kepingin iso donga pun nggih. Kula gawe catet-catetan cara ringkes nggih wau enjang nggih syarate tetek ratata kramane wong iso ndonga menyang Gusti Allah ingkang pertama nggih inggih menika al adab fil batin wa huwal aslu fil ijabah. Nggih. Tata krama ana jerone ati. Lah niki sing dadi pokok pusate dungane dipun sembadani dening Gusti Allah. Siji at-taubah. Nggih. Kudu tobat menyang Gusti Allah. Ingkang nomor kali waruddul mazalim. Mek pancen ana barangi wong-wong sampeyan mampu nggih. Kudu balekno. Balekno. Nggih ta. Mek sampean mboten iso mbalekno nggih monggo sampean ngomong sing terus terang. Ngeten. Nggih. Ingkang nomor 3 wal iqbal ala Allah bikunhil himmah. Ngeten. Sing iso oleh madhep menyang Gusti Allah. Lho, carane madhep niku napa? Bikunhil himmah.
klien sejati ning dorongan apa sing dadi kepentingane. Artine niku napa? Saman kali kula niku napa? Mek nyuwun teng Gusti Allah niku ayo ndadekno abot ana jerone atimu masalah niku ndadekno ditemeni teng Gusti Allah. Paham nggih? Aja dikira iya aku iki ndek utang duwe ngene ya Allah, semoga-moga iso nyaurek. Terus ya apa? Ya aku tak sembahyang hajat. Mari ngono ndonga. Mboten enteng-entengan ngeten, mboten pancen ditemeni. Ngeten lho. Niki kathah kula kalih sampean niku lelakone wis dilakoni kanggo memenuhi napa? Syarat-syarat zahir iso ngatasi kepentingane, tapi kenyataane kula kalih sampean ing dalem nglakoni gak nganggep penting, kurang semangat. Niki kathah napa mboten? Sampean kali kula sembahyang hajat saben ba'dol isya. Niku sing akeh niku cuma minangka hasil ganjaran mergo minangka wiritan istiqomah. Sik dereng memenuhi kewajiban sing dadekno kepentingan kula kali sampean mergo sampean mboten nganggep penting. Niki kata. Gitu. Kata ijazah niku kata ijazah wis lelakone ya wis dilakoni. Dorongan ini gitu kadang-kadang niku, kita, pun, niku syarat sing nomer setunggal, gak, nopo adab fil batin, engkang nomer kali, wa yuqaddimal ala doa alhamda wassana, thumma sholah ala Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ingkang nomor kalih syarat tata krama syarate wong donga niku napa? Sadurunge donga muji menyang Gusti Allah dhisik. Nggih, ngalem dhateng ngersanipun Allah. Sakbak jani ngeten nopo ayo moco solawat salam dateng Rasulullah. Okay. Sing pertama wau sampun to tobat muji alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah kula tasih panjenengan paringi tetep Islam, tetep iman. Lho ngeten. Alhamdulillah kula panjenengan paringi cekap. Panjenengan jembar mana? Nggih. Alhamdulillah wasyukrulillah kaula panjenengan paringi seger waras. Nggih. Ingkang nomor sekawan alhamdulillah kula panjenengan paringi cekap. Niki dhisik. Nggih. Pun lah mek pun sampean kaya ngeten, nggih, baru kula kali sampean niku napa? Nyuwun dateng Gusti Allah. Nyuwun mboten ujug-ujug Allahumma mboten. Nggih, niku sing disyukuri dhisik. Ben. Nomor pinten? Nomor 3. Tata krama syarate wong donga niku napa? Kudu neliti-neliti. Kudu merhatekno. Nggih. Kudu niteni waktu-waktu ingkang mulya. Waktu tahunan sing mulya nggih menika wonten ing Yaumul Arafah. Nggih ta? Waktu ingkang mulya ing dalem bulanan nggih menika wonten ing wulan Ramadan. Gita,
waktu mingguan, waktu sing mulya niku napa? Napa dina napa mingguan wonten ing dinten malam Jumat. Niku harian tahunan, bulanan, tahunan. Nggih ta? Tapi untuk waktu-waktu ing dalam waktu setiap malam niku napa? Ing dalam waktu sahur. Mek sahur niku jam pinten? Nen? Jam 3. Saman kali kula niku lho sahur jam 3. Niku mergo pancen mulyane waktu sahur. Waktu ing mriku malaikat Allah Taala tumurun teng samai dunya napa mergo sampean niku sahur parek subuh supaya gak patek luwe terus pundi kira-kira. Nen? Sing akeh. Nah, nakal. Gila, lho pancen Kanjeng Nabi nggih dawuh. Kon niku mek sahur iku wayah iki. Cara zahir nggih, tapi cara batin mboten teng mriku. Cara batin niku oleh diomong-omongno waktu sahur niku merga napa? Merga wonten ing hadis alladzi rawal Imam Bukhari wa Muslim an Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu an. Napa dawuhipun Kanjeng Nabi yanzilullah kulla lailatin ila sama'id dunya napa hina yabqa sulusul lailil akhir saben wengi nggih napa Gusti Allah niku bakal temurun ana ing langit dunya sampai napa sik wonten karine sepertelone bengi sing akhir ben nggih niku napa waktu waktu sahur ben nggih kula mirsani wonten setunggalipun riwayat saking sahabat Jabir radhiyallahu an. Nggih. Ing mriku panjenenganipun pun mireng saking Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dhaipun Kanjeng Nabi inna fil laili sa'ah. Ma yuwa fiha rajulun muslimun. Yas'alu Allah ta'ala khairan. Min umur dunia wal akhirah illa u'tih. Dawipun illa atah. Dawipun Kanjeng Nabi ono ing siji bengi iku ono saat-saat waktu-waktu tertentu sing endi saat-saat waktu tertentu iku mek sampe ana wong Islam tepak iku nyuwun menyang Gusti Allah sangka keapian sing urusan dunya apa akhirat bakal diparingi karo Gusti Allah. Wadhalika fi kulli lailatin hadzal fadl adzim. Dadi niki setiap bengi kira-kira kepingin apa mboten pun nomor pinten sekawan syaratipun tiyang donga dhateng ngersanipun Gusti Allah ayo wa yaltanimal ahwal asyarifah nggih harus bisa mencari keuntungan di dalam keadaan-keadaan yang sangat mulia di sisi Allah. Nomor setunggal wekdal napa inda zahfis sufuf
fi sabilillahi ta'ala wekdal wonten ing barisan perang. Siji. Nggih. Ingkang nomor kalih wa inda nuzulil ghais. Waktu tumurune udan. Nggih. Malah setengah songko sunnatipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam nek wonten udan kawit mudun grimis sampean medal. Sampean papak. Sampean dangak. Sampean nyuwun teng Gusti Allah. Sampean papak. Mungkin mantun niku sampean melebet wektal udan tambah deres sampean nyuwun teng Gusti Allah. Pun nate napa dereng nate yai udan terus napa kemulan sing dirujuk kelonan nggih ta iki ayo cok guyu nggih ta niki dipraktekno mungkin musim udan iki rejeb nggih ta insyaallah pun ingkang nomor tiga wa inda iqamatis sholatil maktubah nalikanipun sholat fardu badhe dipun jumenengaken. Makane nek cara wong Jawa niku nggih pun dadiane lelakone para ulama-ulama salaf nggih ta ajenge salat niku puji-pujian nggih napa mboten niku mek ana wong ngomong iki bid'ah pokoke ndelok hadise niku termasuk ngiseni napa saat-saat mustajabah. Kita mereka niku sing kathah niku napa mboten weruh cara taktike macem-maceme pengolahan para ulama salafus saleh niku mboten weruh. Cuma sing weruh niku dalil niku napa mandi dungamu mek kono niku badhe apa ape ngedekno salat. Kita tapi cara-cara kaya ngeten niku rada kaget. Ngomong sing mboten-mboten. Ayo. Lajeng ingkang nomor pinten? Ingkang nomor sekawan ugi sak badanipun jumenengaken napa jumenengi salatil maktubah. Mari salat. Gitu ayo diuruki wiritan. Nggih napa mboten? Diuruki dzikir, diuruki ndonga. Niku rentetane niku. Pun ingkang nomor gangsal napa wa bainal adzani wal iqamah lu tambah jelas nggih ta oleh ndonga di antara adzan kelayan qomat lho niki tambah jelas nggih napa mboten. Mek wau badhe jumenengno salat, mek niki malah ngiseni di antara azan dengan qomat. Ayo. Puji-pujian. Pun ingkang nomor pinten? Ingkang nomor 6 wa indas sujud. Nalikane sujud dhateng Gusti Allah. Nggih. Lajeng ingkang nomor titu wa indal khotmi nalikane mungkasi nutupi ngakhiri majelis-majelis lelakon napa mawon ingkang sae dhateng ngersanipun Allah. Ben nomor pinten? Ya ampun kakehan contoh. Nggih ta. Syarat malih ingkang nomor pinten
ingkang nomer gangsal. Niki. Wa yusaddiqa fil idtirar min ajli ma nazala bihi. Pun syaratipun wong donga teng Gusti Allah ayo sing bener, sing temen, sing estu ing dalem oleh ngerasa kepepet mepet menyang Gusti Allah napa ngadepi napa-napa sing tumiba teng awake. Niki dipikiri sing temen. Gitu, disedihno, diaboti ana njerone atine supaya tambah iso temen estu oleh mepet-mepet teng Gusti Allah. Dikateno, aku meneh ketagihan utang, ditemeni ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ngeten benjing ya Allah, dalem ya Allah, enggak ada tanggungan ya Allah, ditemeni niki. Geta, mek sampean mboten ditemeni, ha niki sing kathah niku malah Sayyidina Imam Ibnu Athaillah radhiyallahu an niku paring dawuh sifatul muttar. Ayyakunal 'abdu kal ghariq wa kal mulqa fi mafazatin minal ardi wa qad asrafa 'alal halak. Sifate nggih gawane nggih uwong-uwong sing ngrasa kepepet niku dipadakno uwong sing tenggelam niku lho ya napa kira-kira sampean. Nen? Temen apa mboten oleh nyuwun kepingin selamat teng Gusti Allah. Nggih. Dipadakno uang ijen ditinggal digretakno ana ing alas, gak ana sapa-sapa. Awake niku seakan-akan mboten dawa umur malih wonten ing dunya niku. Ya napa kira-kira? Tambah temen apa mboten teng Gusti Allah? Temen diperhatekno susah awake niku diperhatekno. Lah mek sampean niku mboten temen kaya ngeten oleh ngerasa kepepet mepet teng Gusti Allah, aja maneh wong bodho senajan wong pinter. Nggih ta? Senajan wong iso zikir ibadah, iso wedi menyang Gusti Allah, tapi waktu ndonga mboten gadah sifat ittirar, mboten gadah sifat kepepet mepet sing temen menyang Gusti Allah, mboten mustajab. Aku wong alim, aku kiai gede, aku ahli zikir, aku ahli ibadah, aku temen wedi menyang Gusti Allah, aku temen cinta menyang Gusti Allah, aku temen rindu menyang Gusti Allah, tapi waktu keadaan posisi niku ndonga menyang Gusti Allah, kunci sing pertama niku mboten kabeh niku wau. Siji dhisik, ayo ngerasa kepepet menyang Gusti Allah. Nggih, mergo dhaipun Gusti Allah ammay yujibul muttarra idza daa wa yakshifus su. Han? Nomor pinten? Han? Nomor 6 wa yatadarra'a wa yakhsha'a wa yarghaba wa yarhaba ila Allah. Sing DPDP napa? Cara wong dawa DPDP niku napa? Nen? Sing jeneng DPDP tadarruk niku napa? Menekunkan. Nggih, memusatkan. Nggih, menyatukan. Nggih.
pikirane atine dengan penuh khusyuk, dengan penuh sukacita, dan juga dengan penuh duka kepada Allah. Ngeten, ojo seneng tok. Nggih ta? Mek sampean seneng tok, sampean nggih gadah kekurangan. Mek sampean niku susah tok. Ing mengko sampean waktu niki diparingi taufik hidayah dening Allah berangkat ndonga menyang Gusti Allah. Aku nono Yohanan niki, niki tadarru'. Nggih. Ojo kebacot kadung wedi-wedi, kadung seneng-seneng, niki mboten. Niki berangkat. Mek sampean keweden tok, berarti kula kalih sampean gak iso ngergani rahmat taufik hidayah Gusti Allah sing arupa sembayang utawa arupa ndonga kula wau. Iki diregani. Mangkane teng dawuh-dawuh tariqah niku diomongno wayar ghoba wayar rahaba. Kita ya seneng ya wedi. Liwat napa? Liwat DPD. DPDP sing khusyuk nang Gusti Allah, sing hadir atine. Pun paham? Nggih. Pun nomor pinten? Nomor 7 wayastaqbilal kiblah. Sing madhep kiblat. Kita niku cara umum. Tapi mek cara khusus benten malih. Mek pancen murabathah, mek pancen wasilah barokah para ahli rijalil ghaib napa teng wali-wali kutub. Kita niki mek sampe kula aturno. Derek-derekipun Al-Imam Abdul Abbas Al-Mursi radhiyallahu an, monggo Allah gak mensyariatkan orang sembahyang madhep Ka'bah. Sakjane uang madhep waline Gusti Allah iku luwih mulya, luwih utama. Iki. Kita pun pinten-pinten hadis ojo maneh waline Allah getene wong sing Islam iman menyang Gusti Allah lebih berharga daripada dunia seisinya. Malah wa fi riwayatin sampai Ka'bah mawon didhawuhi dening Gusti Allah, wa ma a'dhamuki, apa sing dadekno kon gedhe Ka'bah, ngerti yo getene wong Islam wong mukmin luwih mulya tinimbang awakmu. Sayyidina Umar radhiyallahu an ajinge nyucup Hajar Aswad ngantos dawuh, laula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabbalaki ma qabbaltuki. Monggo Kanjeng Nabi gak nyucup kon, aku gak nyucup awakmu Hajar Aswad, lah kon watu ae kok niki lho. Nggih, dadi napa madhep teng waliyun min auliyaillah niku luwe. Mek Ka'bah kabeh niku mulya, mergo dimulyakno Gusti Allah secara bulat. Tapi mek para kaulanipun Allah dadi mulya niku pancen hakikate saking Gusti Allah, tapi cara perjalanan melalui mujahadah. Enten dina iki, mek tepak dina siji dipadakno nang dina 13, 17, 17. Ing dalam sakulan iki ana ndi rijalul ghaib, ana ndi wali kutub, kadang-kadang teng wetan, kadang-kadang ngalah-ngalah niki. Nggih ta, mangkane kathah riwayat-riwayat niku ndawuhno mek kabeh ku mubengno Ka'bah, mek aku ndak, Ka'bah sing mubengno aku. Ngeten wong jagoan niku mergo pentembus mriko. Nggih napa mboten? Iki wa fi hikayatin tasbihipun Sultanil Aulia Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an niku muter dhewe. Mek kula kali sampean lak sik sampean sing muter. Mek mboten sampean puter nggih macet. Kita ruhaniyahipun Kanjeng Syekh mergo pun napa? Darah daginge niku pun zikir teng Gusti Allah, kekuatan rohani, kecepatan rohani zikir teng Gusti Allah, tasbih dicekel niku mubeng dhewe. Kados kenek magnet. Nggih ta? Niku lho.
Nah tasbih niku napa sabadane Kanjeng Syekh niku dipun bektokaken dhateng Sayyidina Imam Asy-Syaikh Ali Al-Haiti radhiyallahu an. Sabadane niki ya niki dipun padosi. Niku kekuatan ngoten baterai mawon muter kok. Yen napa mboten? Enten wah niku pun panas dhewe muter. Mangkene Al-Imam Al-Qutub Al-Idrus radhiyallahu an ajenge wafat diurui zikir mboten trima. Nggih, Beb Al-Idrus la ilaha illallah Allah Allah. Duk, ala pokon muri aku zikir. Gak perlu. Lah kok ngeten? Dagingku getiku wis zikir nang pangeran. Gak usah kon urui. Ngeten teng mriku Allahumma arrafiqul Allah sampeyan delok teng Kasyful Khafa. Nggih kanjeng Nabi niku dawuh. Napa dawuhipun niku? Disikno, disikno ar-rafiq qoblat tariq. Disikno kancamu, rewangmu, guru-gurumu iku disikno sadurunge berangkat teng Gusti Allah. Ndelek guru niku sing diistikharai, sapa sing tambah temen, sapa sing iso temen menyang Gusti Allah, nggawa aku menyang Gusti Allah. Ngeten niku ukurane. Mangane Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an, napa dawuhipun niku? Dawuhipun niku, endok, endokku, dawuhipun Kanjeng Syekh, al-bidhah minna. Bisa, sik durung dadi piye? Mek diimbangno karo piye-piye karo murid-muride guru liya iku imbangane padha ambek 1000 piye iku sik endok durung netes. Kanjeng Syekh dawuh kaya ngeten iku mergo saking agungipun Kanjeng. Dadi teng mriku ukurane aja wong tarikah niku seneng-senengan, pokoke aku seneng cocok ngene ngono dudu jazbatul ilahiyah teng mriki. Heh. Pun nggih, dadi napa? Ingkang nomor pinten kala wau nomor 7 madhep kib madhep kiblat. Nomor pinten? Nah. Nomor 8. Nah, niki. Niki. Nah. Niki panci nggih wonten kali praktek. Enten tiyang niku lungguh waktu ndonga niku teng dhukure bokonge tempo nganan tempo ngiwa napa sila tak tetep lungguh bokong ta. Tapi enten wong ndonga niku ngelunggui dengkule. Kademan menurut ta? Mangkane. Nggih ta? Nggih ta? Ayo ala warikae. Mek sama niku dungo biasa, nggih biasa. Tapi mek sampean niku napa ngadepi satu kepentingan sing sangat penting, dungkulmu sing kon lungguhi. Nggih. Wa yahsu ayyaqadu ala rukbate. Saman delok teng kitab-kitab sufia. Nglungguhi ana ing ndukure dengkule. Saged nek kula niku eling dadi kula niku dayo-dayoan niku nggih ta omong-omongan babakan donga praktek-praktek diomong-omongno lajeng pun sami matur-matur matur teng babakan kados mekaten menika nggih ta lajeng dos pundi carane niku yai nggih anu sampean mandhap saking kursi. Nggih dipraktekno teng ngisor, praktek nggih ta. Nah, dipraktekno, lha teng mriku. Kula praktekno niku dadi ngeten, nggih. Wah, niki kula lak mudhun iki. Wah, wis nakalan kene. Ngeten, nggih. Ngeten. Pun paham nggih? Pun ketok. Nggih mau difoto nggih sampean jukuk fotone. Pun nggih. Jadi artine nglungguhi dengkul niku nggih sampean niku napa nadek setengah badan nggih nadek setengah badan dengkulipun niku dados sikil
dados damel tetanggenan nahan awak kula kali jenengan. Ben? Nggih. Ben paham nggih? Ah, ben. Niku mek pancen penting. Pun nomor pinten? Nen? Engkang nomor songo, nggih, wekdal ndonga dhateng ngersanipun Gusti Allah, wayuhfidus sauta bainal mukhafatati wal jahri. Mek ndonga niku napa? Aja leren-lereh, ya aja banter-banter. Biasa mawon. Nggih. Dadi aja bengak-bengok. Nggih ta? Lah kula teng lapangan, Yai. Gak peduli masih ono lapangan. Eh, dadi niki kudu napa? Sing penting niku iso dirasakno. Nggih napa mboten? Mboten masalah dingerteni, iso dirasakno sutrumo sing ndonga niku iso nyaut nang uang-uang sing ngamini. Antarane wong ndonga karo wong sing amin iku hakikate ya padha ndonga. Ndungakno, nggih napa mboten? Ya padha. Ngeten lho, cuma lafale dhewe kono nganggo Allahumma Allahumma sing di sing liyane sing jamaah a. Mangkane aja banter-banter. Nggih ta? Mboten perlu ngerti, malah kadang-kadang niku mek ngerti malah rupek. Nggih napa mboten? Coba mek kadang-kadang kanca-kanca niku iki duduk masalah pengertian, duduk masalah ilmu, iki masalah yakine ati, percaya karo sapa sing maca, sing donga, terus napa? Hadire ati menyang Gusti Allah. Nggih ta? Lah senajan kula kalih sampean ngerti nek mboten hadir, kadang-kadang lak enten ta wong donga niku napa? Mengutamakan, mendahulukan pengertian apa yang dia doakan daripada menghadirkan hatinya kepada Allah. Kata, ya Allah, ya Tuhan kami, maka dari itu bangsa dan negara. Tambah mboten khusyuk mek kula niku tambah tak rungokno. Lho, tambah kaya wong ngaji. Mboten tambah madhep. Niki hati-hati. Nggih, kanggo kanca-kanca sing donga, donga basa enok lapangan. Nggih ta? Hudure mboten basae sing kula omongno, hadire atine teng Gusti Allah. Nggih tambah diomongno tambah ngerti, tambah ngelmoni, nggih napa mboten? Tambah gak khusyuk. Pun nomor pinten? Dan wa yarfa'a yadaihi ilal mankibain hatta yura bayadu ibatai. Uang donga niku nggih kudu diangkat tangan loro ne. Oleh diangkat niku napa? Beneri wonten ing pundak loro ne. Ben nggih ta? Aja nglembre. Dungo lang lembrang insyaallahumma diangkat gitu sampai teng hadis niku hatta yura bayadu ibatai sampai napa niku keleke Rasulullah ingkang sangat putih nipun niku dipentirsani dening sahabat saking padange. Coba saniki niki mboten. Pertama mawon kadang-kadang amin amin rada suwe amin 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 teh nggih napa mboten wong kari amin. Coba kadang-kadang duwe teh kena bukange ayo ngomong kita salah satu kelas eksekutif sampean mboten ekonomi nggih ta dawuhna wa min alamatil muttar
tandane uang ku ngerasa kepepet mepet menyang Gusti Allah. Gini apa mboten? Waktu dekne ngangkat tangan loro madep menyang Gusti Allah, temen gak ngerasa awake ngangkat tangan loro. Coba sampean mboten rada suwe mulai niki. Amin, amin, amin. Gini apa mboten? Amin. Kadang-kadang jero ni, tak suwene sih dia. Anjir, barang pos kerungu dungo sapu jaket, Robbana atina, mati kon mari kon ya. Anjir tak, mulai, wassalamualaikum. Kiai ni saya jorongnya ni sekarang dise, ketek nantarane. Anjir tak, lo ni kita dipikiri kaya ngeten ni, gelak kalau dilok kok. Ojo mana wong am kiai ne, gak ke atas yang buatan entos kok. Terus terang mawon, mereka ni kisarat, dunga noe. Tiak ni dati, dilo ane wong dati panutan ni guys senden ane wakdal ni kungge napa mbeten, dunga noe wong ngakil yang dilewer. Ayo ngomong, niki kata napa mbeten, kata napa mbeten, kata ngomong sampean dewe sing barat no kata. Nggih. Pun undak ngeten lho. Sikulo kadang-kadang siji bae. Padha wae halo. Come on. Nggih ta siji bae wis. Eh malaikat come here. Kopo wis. Pun nggih. Pun nomor pinten? Nen? Nomor 11 wa yaj'ala batina kaffa mimma yali wajha bihaitsu yuhasi batinu kaffa baina yamini wajhi wa shimali la niki tapak jerone tangan niki ya ojo miring ya persis tengah ana ing ngarepe raine nggih ta sampean dilok kok gak lugur-lugur nggih amin amin tiga ana iki nggih ta pun nggih ayo ya apa kadang-kadang donga padahal yang joget shit. Gada, oh lanjut, gitu kan? Come on, gada lah ajengnya datang, ajengnya salsa ni tu, gada, oh tu kalau belum lah, halal halal, ayah, lungguyu, apa itu cewek lungguyu, gada, punya, ayo mimayali wajah, datang nasi ji, mimayali wajah ni kira ngiring-ngiring itu ngerai ni gada. Ya, ojok miring, ojok ngene, persis. Ya, hati-hati engkok ndonga kate ojok miring ya. Muga-muga mules to. Pon nomor pinten? Han? 12 wa yatawassala ila Allah bil anbiya wal mursalin. Wa ibadillahis salihin. Nggih. Ayo tawasul nyuwun barokahe sirine nure para nabi, para guru-guru, para kaulanipun Gusti Allah ingkang ingkang saleh. Ben? Nomor pinten? Nomor 13 wa yulihha fi du'aih bi ay yukarrirahu salasan oleh ndonga niku napa sing juwet-juwet napa juwet-juwet niku napa ha ha lah kok meratap nih gue lo ah ayah ke ini orang Jawa ini kan kok diluk
Nah, artine ilhah niku nggih mergo teng mriki niku dipun gambarno njuwet-njuwet niku napa dipun ulang-ulangi 3 kali artine sing temen sing mantep nggih ayo ngeten lho sing seken napa teguh nggih ngeten nggih ta ayo tek. Ngeten lho. Ngeten. Allahumma, Allahumma, Allahumma. Ngeten men. Allahumma rizqana. Rizqan wasi'a. Tak podo mawon nang pinggir jalan sawelas. Sing kaka Allahumma ngen Allahumma ngeten terus dibaleni ping telu Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah ngeten cing saha opo iku nggih ayo dibolan baleni ping telu nggih pun nomor pinten nomor 11 napa sing mantep nggih sing yakin ing dalem dungane kala wayu apa wayu dzimat doa wayu kinal ijabah wayu saddiqo raja'ahu fi sing mantep dungane sing mantep oleh diijabahi sing tepak nggih sing temen sing estu oleh arep-arepe menyang Gusti Allah dungane mantep nggih yakine dikabulno mantep tapi mraktekno arep-arepe menyang Gusti Allah kata sing boten pas niku. Gitu. Jadi ya napa carane uang niku tasdikur roja. Niku ya napa? Wau kados ingkang sampun kula aturaken napa? Sing DPDP, sing khusyuk, sing hadir, sing napa niku? Sing seneng ya sing wedi karo Gusti Allah. Ben nomor pinten? Dan gangsal welas wa yabda'a biddu'a li nafsih summa ya'umma jami'al ahli islam pertama niku sampean niku nopo dungakno awake dungakno keluargane dungakno uang-uang sing luwe parek ya dungakno sapa wae ahlul islam aja pele-pele kita sampean teng mriki niki wedhar madhep bersih suci teng Gusti Allah sing kotor-kotor niku didoi kita senajan uang niku sampean mboten seneng senajan uang niku mboten seneng teng sampean senajan uang niku musuhi sampean sampean dungakno kadang-kadang penyakit kula kali sampean nggih diuji kali Gusti Allah. Wekdal kula kali sampean iku nyuwun teng Gusti Allah, ya Allah, mugi-mugi kula ya Allah, anak kula ya Allah, keluarga kula ya Allah, sederek kula ya Allah, tetanggi kula ya Allah, rencang-rencang kula ya Allah. Sedaya dungakno muncul siji wong ana ngarepe mripate niki. Ya, bainal ainain niki sing ganggu niki sing muncul niku sinten uang sing gak disenengi umum ngeten niku nggih nggih napa mboten sampean pun nimbali sedaya digudha karo pangeran iki lho ya masuk wong Islam ya masuk tanggamu ya mlebu iki keluargamu ya dulurmu ya anakmu ya kancamu ya Islam iki
iki to sing dadi sing gak kono senengi, iki to sing dadi gak kono saman mantepno. Napa male niku ya Allah? Napa male niki ya Allah? Sampean paringi kebikak manahipun ya Allah. Amin lah apa. Nggih, pancen ngeten nek carane wong cinta karena Allah niku. Ya, dan apa kira-kira? Nen, siap? Mugimu ngeten niki pancen masya Allah niki le niki le mangkane afatus salik alwahmu nggih tak afate uang berangkat nang pangeran niku alwahmu pancen wonten bayangan khayalan sing boten-boten tawar menawar nggih tak iya ndak niki le teng mriki. Boten teng mriki lho. Napa kok teng mriki? Sampeyan delok teng hadis-hadis. Kula kali sampeyan niku 40 dina didadekno segumpal darah. 40 dina malih napa? Segumpal daging. 40 dina malih nggih, dadi menung dicatet kare Gusti Allah. Ajale, rezekine, bejo apa ndak. Dicatet teng pundi teng mriki? Iki enten mriki. Entulisane mriki niki. Mergo niki wonten kekuatan keimanan. Lah niki sing sok ngganggu niku teng mriki. Wong mboten saged bedakno. Kon niku krentek iku krentek atimu apa panjen krentek sangka ilmumu, sangka setan, sangka nafsu, sangka malaikat mboten saged. Mriki sing ditebeng niku. Niku afatus salik alwahmu. Wa afatu ta'abbud alwaswasah. Nek bahayae malapetakane wong mangawula ibadah teng Gusti Allah selalu waswas, mundur maju. Nggih napa mboten? Yang wis dipangan, ya wis berangkat, wis zikir ibadah, sik ditakokno. Iya ta, anu ta. Nggih napa mboten? Engko lah nganu sampean tulak. Fal yaqtakid wal yantahi. Daipun Kanjeng Nabi. Ben? Napa? Kawitana sangka awakmu dhewe mari ngono kabeh nang ahlul is dungakno kabeh. Ngeten nek wong hebat niku. Terus nggih. Ben nggih? Ben. Mangkane sampean kali kula niku napa? Ayo niru Sayyidina Uwais Al-Qarni radhiyallahu an. Nggih. Uwais Al-Qarni niku napa? Pun dipesen dening Rasulullah. Pesen dateng Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, engko ana wali gede ya. Engko mek ketemu sampekno salamku. Mek wis sampekno salamku, jalukno donga. Ngeten, barang dipun tepanggih nyampekno salamipun Rasulullah, sahabat tadi Kanjeng Nabi wafat niku, lajeng napa? Nyuwun donga. Sayyidina Umar, Sayyidina Ali dateng Uwais Al-Qarni, mboten kersa. Kula mboten biasa kok ndungakno uang orang per orang. Napa malah ndungakno dhewe kula. Mek kula ndonga nggih damel kabeh. Mboten hebat niku. Iso pele-pele. Nggih ta, barang dicintai semangat. Nggih ta, gak patek gak disentai, gak ditemeni. Wah, pun. Nomor pinten? Nomor 16. Wala yatakallafas saja'a fid du'a fa inna halad da'i yambagi ayyakuna hala mutadarri'in wat takalluf la yunasibu uang dungo niku sing nomor 16 syarate. Ojo memaksa-maksakan diri seperti orang membaca puisi, membaca syair, membaca sajak. Ya Tuhan kami, waduh, lindungilah domba-domba ini. Gitu. Ojo digaya-gaya, no. Gitu. Jangan bersajak perkara sing. Sing disusun niku koyok saja monggo
Nggih ta, pancen wonten sing kaya ngene, tapi begitu digunakan, begitu dipraktekkan kepada Allah, matur menyang Gusti Allah, ojo bersajak. Bot. Nggih ta? Mergo napa? Mergo kedudukane wong sing donga menyang Gusti Allah niku sak pantese ngono padane wong kepepet mepet. Lah wong kepepet nang menggaya. Mosok ngono, wong kepepet action. Nggih napa mboten? Kate ndodokno menyang keindahannya. Ya ya. Allah. Nggih ta? Wat takalluf la yunasibu. Uang sing maksa-maksa noing dalam dungo, segi gaya, segi apapun, sikap apapun, iku gak cocok diarani uang kepepet-mepet menyang Gusti Allah. Gena apa mboten? Alah, bon nomor pinten? Nomor 17. Wala yarfa'a basarahu ila sama. Mek dungo niku nopo? Ojo ngelirik nang dukur. Kita sing di lu meripate niku ojo ngke disamber kali Gusti Allah ngke niku. Sing di lu kula niku enggak ada rewang. Nggih. Suka bersih-bersih griya kula. Diluk mawon. Pokoknya napa-napa niku diluk. Mboten tumandanga. Tapi wong tukang bebersih nggih ta. Diluk tok mboten ndanga akhir omah kula niku kata sawangen. Sak teng kamar kok ya opo ki sawange cek akeh masyaallah. Kok niku cek khusuke sih nyapu ambek diluk-diluk dilokne sawangane. Iya ta? Niku sampean takokno niku rewang kula niku umri sampai kula jewer kali kula. Walah mek nyapu ya aja diluk le. Ban nggih, nomor pinten? Nomor 18 wa yusliha batinahu bil luqmatil halal. Saman ajenge ndonga niku nggih bersihno dhisik jeroan kula kali sampean. Atine didepno, tapi sadurunge didepno ayo dibersihni jeroane dhisik. Dibersihani nganggo napa? Nganggo mangan sing halal. Bon nggih, bon muga-muga pinaringan dawa umur, pinaringan istiqomah tumakninah napa fi taatillah wa ittiba'i Rasulillah sallallahu alaihi wa ali wasallam wal ijtima' wal iqtida' bi ibadillahi s-salihin fa insyaallah ala ridha wa husnil khatimah fid din wad dunya wal akhirah amin ya rabbal alamin al fatihah.